Al-bab as-sadis wa salasun kang kaping 36. Ini lho maksudku aku mek arep nyeritane awakmu arep nglakoni apa iku kudu duwe dalil. Kowe arep ngakak ya kudu duwe dalil, kowe arep nangis ya kudu duwe dalil. Aja sampe kowe ngakak tapi cekelanmu iku dalil nangis, aja sampe kowe nangis tapi cekelanmu dalil ngakak, ya malah lucu maneh. Al-babu taibab as-sadis wa salasun kang kaping 36. Iku fi fadilati iyadatul maridi ing dalem kautamane ngendangi wong kang lara. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, udu al-marid, udu al-marid, udu ngendangono sira al-marid ing wong kang lara. Wajba'u cara Mbah Nawawi, tapi hadis kadung biasa itibail jenazah ya. Wattabi'u lan ngiringo sira al-janazah ing jenazah. Wattabi'u cara wae dhewe. Cara Mbah Nawawi, wajba'u lan ngiringo sira al-janazah ing jenazah iki apa? Tuzakkirkum mongko ngilingake jenazah ing sira al-akhirata ing akhirah, ay ahwalaha wa ahwalaha. Wa qala lan dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, aidul marid yamshi fi mahrafatil jannah. Aidul marid utai wong kang ngendangi wong kang lara iku yamsi lumaku sapa aid fi mahrafatil jannati ing dalam kebon swarga. Iku yamsi lumaku sapa aid fi mahrafatil jannati ing dalam kebon swarga. Terus hatta yarji'a ngono to. Ana ngono ya. Aidul marid yamshi fi mahrafatil jannah hatta yarji'a ing kembali sapa aid sampai pulang. Wa qala lan dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyadatul marid utawi ngendangi wong kang lara awala yaumin ing dalam kawitaning dina. Ing dalam kawitaning wektu maksude iku faridatun. Faridah iku faridatun wajib, iku faridatun kukuh maksude. Wa ma ba'daha sunnah, wa ma utai barang ba'daha kang sawuse. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, awal iku sunnatun sunnah. Al-murad bil fardi was sunnah huna bihasabil muru'ah abil ahlak al-jamilah la bihasabil syar'i. Artinya yang paling baik kita ini kalau sambang, endang-endang iku isuk meruput awal. Utawa saged diartekne ya ngendangi ya pisan tok. Ngendangi ku ya pisan tok nalika awakmu krungu kancamu utawa tanggamu utawa sapa lara diendangi. Sekali krungu langsung diendangi. Mulai arep mau endangi maneh ya apik tapi aja sering-sering. Sing penting aja ngentekne panganane wong sing lara. Lho ya tenan kuwi. Pokok lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tajibu ora wajib apa iyadatul marid illa ba'da salasati ayyam. Aing sause 3 pira-pira dina. Artinya kita sangat dianjurkan untuk ngendangi wong lara iku nek pancen larane luwih ka 3 dina. Nek setengah dina wis waras yo nyapu mau endangi malah ngrepoti lara neh wong iku. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ada maridon manutawi sapa wong iku ada ninjo man maridon ing wong kang lara salihan kang salih kharaja mengko metu ma'ahu sertane man sapa sabauna 70 apane malakan malaikate yastaghfiruna kang padha nyuwun ngapura sapa sabaun lahu maring man wa yahrujuna lan padha metu sapa malaikah utawa sabaun min baitil maridi sangking omahe mengkono wong kang lara ma'ahu sertane man wa yadkhuluna lan padha mancing sapa sabaun ila baitihi maring omahe man. Kowe nek ngendangi wong lara, ge wong lara niku layak diendangi wong salih, wong apik, wong istimewa, awakmu bakal ditarni ambek malaikat 70. Sampai kowe balik, malaikat yo melu mulih nang omahmu, manggon nang omahmu, dipenuhi malaikat rumah kamu. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pokok Israel gak melu lho. Malaikat 70 sing siji Israel ya. Ya, saya niku. Ya wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ada maridan lam yazal fi khurfatil jannah. Manutawi sapa wong iku ada ninjo man maridan ing wong kang lara lam yazal mengko ora kingsir sapa man, ora kingsir ora ngalih fi khurfatil jannati ing dalem apa kebonane swarga. Ai fi bustanil jannah. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aidul maridi utawi ninjo wong kang lara iku yahudu
iku yakhudhu manjing sapa aid fi rahmatillahi ing dalam kawalasane Allah. Fa idza jalasa mongko ari kalaning lungguh sapa aid indahu ana sandingi marid in ghamasa mongko silem sapa aid fiha ing dalam rahmah. Silem nang rahmat ya. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adamu iadatil marid asyaddu alaihi min maradi. Adamu iadatil maridi utawi ora anane ninju ing wong kang lara iku asyaddu luweh abot luweh nglarake maksude aksaru alaman alaihi ing atase al-marid mimma radihi tinimbang lara marid. Kancamu tanggamu lara gak mau endangi iku luweh lara tinimbang lara sing dirasakno iku. Amra. Nah iya to. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh iki lagi lah. Iki ana iki. Lagi lah. Idza ata ahadukum ngesore persis iki. Idza ata ahadukum maridan fala yakul indahu syai'a. Paham ora? Kowe nek ngendangi kancam pas lara, ojo mangan panganane. Lah wis ngomong to, ojo mok pangan panganane wong kuwi. Fa innahu hadduhu min iyadatihi. Tenan. Fa innahu hadduhu min iyadatihi. Mergo kowe engko nek mok pangan, ganjaranmu iyadah iku gak ono. Berarti bagianmu dalam rangka iyadah iku dudu ganjaran tapi ya panganan kuwi. Ya wis mok jipuk wis kontan kuwi. Paham ora? Makane kuwi disugu-sugu ya apa ta apa. Aja mok demek jarno. Gak aku rene iyadah mbek awakmu lillahi taala. Sok ganjaran gak jiwa nang akhirat. No so di mak emai aku gak doyan wis roh wis roh lek wong loro gak doyan apa-apa penting sekal. Aja koyo tapi apa iki loro kene jajane blas iki. Waduh. Oke, bendino ngendangi. Ya sih. Dek gak seneng kok diutang, senengane kontan. Bagus. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al iyadatu utawi ngendangi wong kang lara iku fuaqunaqah, iku fuaqunaqah. Utawa iku fuaqunaqah padha ae. Ing dalem apa jenenge? Iku fuaqunaqah berarti ing dalem sak kadare utawa sak imbange ngepuh ing unta. Artinya aja suwi-suwi, sewajarnya aja, secukupnya saja. Terus ndang ya ndang minggir lah. Aja suwi-suwi, kesel kok. Sing lara niku kesel. Cara Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Cara Sayyidina Ali iku ana wong telu sing gak oleh diendangi nalika lara. Cara Sayyidina Ali, siji wong lara beleken. Ya, siji wong lara beleken, nomor loro wong lara udun, nomor telu wong lara untu. Ya cuma endangi nyapa? Rombongan telung bis nyapa? Ngendangi tafi nyapa? Udunen wis. Kamu tabah blas. Apa meneh lara untu tenan. Wis kok ngomong, apane sing lara kuwi kena? Abuh kaya ngono takoki lho. Ngene iki ya lara jenazah wae. Jan. Masyaallah, kok halal ngono wis langsung dilakoni mbek Tafi. Yakin wong lara untu takoki. Lara to. Astagfirullahaladzim ngono ya enek wong kurang gawe nyanyi lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Iki omongan cap opo. Jan. Omongan gua tenan. Lah piye? Sampai telepon ini kitab ini wis top-topan lho untuk. Alamudarsi masyaallah. Terusane. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min tamami iyadatil marid lan iku saking sempurnane ngendangi wong kang lara ayyadu utawi yen to nyeleh sapa ahadukum salah siji ira yadahu ing tangane ahad ala wajhi ing atase wajhi ahad aw ala yadihi istisik lehu yadahu ala wajhi ing atase wajhi sapa jenenge al marid aw ala yadihi utawa ing atase tangane al marid nggih ayyadu utawi yen to nyeleh sapa ahadukum salah siji ira yadahu ing tangane ahad ala wajhi ing atase wajhi marid aw ala yadihi utawa ing atase tangane al marid fayas'alahu mongko nuli takon sapa ahad ing marid kaifa iku kaya apa huwa te marid wa tamamu tahiyyatukum utawi sempurnane rerobo ira bainakum ing dalem antarané sira iku al musafahatu salaman ay indal mulaqah ba'da salam
Nalika mlebu uluk salam. Demek bathuke, demek tangane takoki piye kabarmu? Cik suwi. Yo, wis pokoke dongane goblok. Berikut niku nggih dijelasaken terkait masalah nggih dongane lah. Al-marid niku didongane. Dongane. Allahumma shfi 'abdak yang kaulak. Aduan aw yamshi laka ila shalah. Allahumma shfi 'abdak ila akhirih. Sebagai dongane lah. Allahumma shfi shifaan taman ila akhirih. Dongane. Cara Kanjeng Nabi nalika ngendangi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nalika gerah niku dipun dawuhi Sayyidina Ali, "Donga li Allahumma inni as'aluka ta'jila afiyatik." Au sabron ala baliyatik au khurujan minad dunya ila rahmatik. Wani wae ngomongi wong lara ngono kuwi, Sampeyan Mas ndonga nggih Mas, muga-muga sampeyan ndang waras. Utawa sampeyan ndonga nyuwun sabar, nggih dicoba oleh Allah taala. Utawa sampeyan ndonga muga-muga sampeyan husnul khotimah. Paham ya? Au khurujan minad dunya ila rahmatik. Husnul khotimah ta? Wani wae ngene ngendangi wong lara mek ngono kuwi. Langsung didulang infus wae.